suhu dawuhipun warsi wahito. Oh, ketiwasan yang lampah. Ketiwasan kepiye? Wonten maling aguna manjing dateng Pranajiwan. Kamas Brajanata nyedra yuswanipun. Yayi Dewi Angreni, oh, diter Raja Pati. Sameng dumati trilako Kang emas kambang nangka kapan aku parang jamas wong sabane tak silet sing pintar dhewe kambang emas iso tak kira nek wis osteoporosis terus ora iso mangap-mangap beke cek iso wa nah. Wong sak kampung ya,
wong sak kampung. Ya opo kowe iki ning ndi to ya aku lagi ndelok reyok wong ditanggapke wayang apik-apik kok malah ndelok reyok ora nganggo woyo-woyo kuwi ora wayang gedhe kok dikeki woyo-woyo ya ora pas ngawur wae pake musik biar apa nek dikei musrik ngono dadi apik musik kok musrik aku ki gumun karo kowe kiai lah gumunmu apa bola bali kok sing metu ladrange godhong nangka lagone kembang nangka apa ora duwe lagu liyane lho duwe sugih no bancak kok aku late incang angin cang selam enggalan aduh padang isor patang ana manuk endo apa? Iki jenenge gladhek inceng-inceng ya, Doyok. Kok mung sakmono. Harungokno lokananta nek kira-kira kurang. Wong iki sithik didom sithik, akeh ya didom sithik. Ngono. Lah apa ana sing liyane? Eneng no. Sarundeng kosong. Latihan mong pisan kok. Iki nek ora grup karawitan Brayat Minulya kuwi ora mungkin. Latihan wayang gedhog sepisan dadi nek ora lantip-lantip ing Supradito. Kinaryo aman-aman Suprajo. Oh, ora dadi. Nek anu gending mula akeh to. Tak nempel. Lho, gending kok nempel ki piye to padake udut ngono apa piye? Oh, gendingmu ki apik-apik dasare kowe cah karawitan. Lha ya cetha no. Aku tak njaluk dipethuk. Lho, ra tenan to njaluk dipethuk. Apa? Ha kok prau layar kaya karawitan PKK. Iki kerawitan PNS pengangguran ning sarjana. Yeah. Ngawur. Kowe njaluk apa? Aku ki njaluk bonangan. Bonangan, bengi-bengi bonangan. Ya tak turutane ndak ndarai ora pinter. Ndak ndarai ora es karem home aku.
Apa? Aku njaluk Bremoro. Wah, lah gampang, gampang. Abremoro, Bremoro, ata abrem nganggo moro. Lah kok mau ngono? Liane, liane, liane. Apa ya? Cilik-cilikan wae rasah gending gede, sak ladrang. Apa? Aku njaluk gajah meto. Ngono ne. Ya, tak turutane. Apa arep jejer surati mantra kowe ya? Yo, gajah meto, gajah meto, plenek no blimbing kuwi. Ah, moh. Karmane dhewe diselak-selakke bareng karmane sedulure mung dicrit-crit. Ayo men nanggap meneh to ya. Kok nek dintek-entekke saiki arek ya kedrawasan. Ngono. Wis aku ora arep jagakke kowe, kowe mung arep gawek-gawekke karo sing enom. Lah ya wong kowe iki bocah enom sing kena dadi tuntunan lho. Dadi tuntunan piye? Lah nek asam muratmu munggah lak dituntun-tuntun. Oh, nek ditembangke ora iso, tak nembang karepe dhewe. Kowe nembang arep apa? Ladrange geger sore pati. Kalah poetos kowe. Etos no. Simbah ramah andongan gede yang kayu kenor. Simbah ramah andongan gede yang kayu kedon. Ngaren kok bener. Bener. Sakploke aku melu rombongan berot. Kowe suwe-suwe ra tak jak rombongan lho ya. Wong kesenian adiluhung kok trimo kalah karo Son Horek. Itekno saiki ki nut jaman kelakone. Lah nek nut jaman kelakone iki carane ora ngono kuwi. Lah nek jamane kleru apa kowe ya arep melu-melu kleru. Jaman salah kaprah apa kowe ya seneng diarani wong ora kaprah. Lho. Lah terus kepiye? Yo iki wae dhewe iki nostalgia. Nostalgia piye? Iki tak sejarahi ya. Mbiyen wae dhewe iki mayang lakone padha iki ning balai kota. Neng balai kota dalangnya loro karo kakangamu Klaten nalika semono bulan Pancasila sing dawuh sopo sing dawuh Swargi Pak Mubono Swargi Pak Munggulon jane wis tak nyang lho arep lakon jati pitutur apa ora no. Lah kok lewat telepon nek ora angreni ora dahsyat. Sembaro kubure. Iya. Iki ngiras pantes kok ya. Iki kenang-kenangan kira-kira 12 tahun kepungkur. Mayang lakon iki lah iki ditimbali ana dalem Jaya Suman. Wayangane beda ya. Bedane kepiye? Nek adate lak wayangan panggungan, wayangan tarub. Lah iki wayangane wayangan pringgitan. Wayangan pringgitan ki piye?
ya mapan ana ing penanggaping pendopo sing diarani Pringgitan. Mulane diarani Pringgitan iki lak dinggo ngringgit, dinggo wayangan ya ya. Lah terus kepiye? Lah sing ngagungan dalem ningali saka dalem ageng, mirsani saka dalem ageng. Dadi luwih nyaman, luwih privat ngono, luwih nyamleng sing mirsani wayang. Oh iya iya, muga-muga iki sok mben bisa dadi trendsetter. Apa kuwi? Bisa marah-marahi karo wayangan liyane dibalekke marang wayangan Pringgitan. Dadi wayangan ora mung nyemak dangdute, ora nyemak bintang tamune ning bali nyemak ceritane. Oh ya ngono. Mengko muga-muga dadi FYP. Kuwi doyok dolananmu, dolanan toktik. TikTok toktik. Yo iki ngiras pantes nostalgia sarta memule marang sawarga bapak kita bersama, Bapak Blasius Subono Eskar MSN. Pelancaran pariwisata. Yo, bukane saka Bonang. Thank you.
wau to kau soko cap. Raden Panji Kesatrian saya kagagas kagagas jroning driya anggenipun menggalih dateng ingkang garwa ingkang sampun murca ing pocapan mangkono kelurah Bancalan Daya anggenipun panglipur tan bangkit imur angreripih tan bangkit rireh Ndara mbok sampun sangat-sangat anggenipun memanjang wingit menika mindhak mboten sae kedadosanipun inggih pancen mekaten menika urip bebrayan tresna tinresnan abot sangganipun prasasat luput pisan kena pisan kados kekidunganipun sidaya menika inggih mbok ayo dilipur ndarane iya Paran Taruna
Kramane Siadi Prapto marepeki unggane pun kakang ing tambak boyo. Aduh Kamas ngantos ketelasan ukara anggen kula badhe matur dumateng paduka kakang Mas. Ya gene Gunung Sari Mara Gage Sajarwa kakang Mas ngaturi ketiwasan mboten wonten babane ingkang menga, mboten wonten andha ingkang sumende sarta bedhaing banon saking satengkang Kambok Dewi Sekartaji murca saking kadaton kadiri cinidreng dorat moko tataning krohan gotra buwana ngestir renggan wadana sasi ang ukir kartika sekaring jagat manising sujanma warna lintang ing jagat raya gumelarku. Soko cap Raden Panji Kasatrian bawane taksih traing prawira utama pramila mireng kabar ingkang suraosipun ngilani dumateng kaprawiranipun prasasat bangkit kabanganing penggalih wauto wis dadi watak wantu ciri wanci Sang Panji mboten kunandika namung katingal kerot kanang waja jahit lekering wadana kelipat tindak tanpa sabawa
cor biru deno Kartaji garwane pun kakang saiki semboto mapan ana ing regemaning Prabu Klono Joko. Ayo ingkang ora ana takokno sing ana tambono. Aku Ratu Berbondo Berbandu. Aku Ratu Sugih Mahamboro. Klono menawa kowe wani ngepok marang kulitku sak cengkang bakal tak sebit tak obong lo lah aku ki kurang kepiye to lah kok kowe ora gelem nyawang marang pun kakang iki piye apa pancen bener wong wadon saiki iki memandang fisik. Lo gage sawangan sawangan keraton negara Bantarangin koyo ngene apike lho. Kowe ngerti iki sakane? Ora sambung, utuh. Utuh wae lah wong fiber. Ayo, Nimas, turutono brantane ingsun. Agondang kandung kapal api rada lambung. Lontong kepan Rabi perawan Kutulanan ayo kulit cinta maya Rabi tukar awan putih siosi Rabi prawan ora ketampan. Rabi tuwa dinggo dolanan. Kutunggu jandamu.